dhisik sarunge bubuk sira kan wis sepuh mbok ngaji yo. Yo, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Makasih ya, pinter kul huwallah. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Ila bi qura'in ila bi ibrila kita iwa tauhid waliya budura fa'atal faiti lati annahu min jumi wa nahu min kamu ikro baro buka akromullah alamal birkulam alamal bidana malam ja'lam alalain lali yang kopi kalalayum badari ikro baro buka akromullah alamal birkulam alamal intana malam ja'lam alalain kala saupata lalinya yo lali ya bu. Aku tadi lali sih, Bu. Anas wae sing gampang. Jaga ngajruloi balbataku waroi kalma. Jayata kuruna bidinilai aku ajam kacati. Dikanti robika balam. Lali baik. Mbak Nuri. Nah malah lali. Ngalami. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu bila bi'idri lafajita iwajawid malyabudu rafatal faitirati nahu menjumi wa nahu min kamu al-kumut akajur hatta jutumun makofi kala jauh kata lamun cuma kala jauh kata lamun cuma lakud aluna yauma idinangi wis nyawa pemanai pinter kul a'udzu birabbin nas ulamudu rabbin nas malikin nas ilahin nas batsir bonas al-bonazila fiwi antersun gak masuk nasi minal bakti banas. Hari kau sholat isya apa durung? Sholat isya apa durung? Kurung ketok males mau. Nah apa males? Sholat yo isya. Wis yang nirok ketok mau wis. Aku niroke karo sapa? Dewek niroke. Kok niroke ratangi? Tak. Karo turun. Yo aja karo turun, ayo tangi sholat isya dhisik. Yo. Sholat isya dhisik yo. Lah, Kak. Aku keset temen sih saya. Ngantuk tidak jaluk pijet. Darah pikir lemes. Walah. Ngoyo garek ngoyo. Medisi. Aja ngompol yo. Nek ngompol kok ngapake? Kedok. Temenan. Lek kok ngoy, delok tangane le resik porane cewek. Delok kukune. Oh, sijine delok tutuke. Nyongke wedi nek riko nek cewek ra resi. Oh. Iya resi. Ruwet. Amo. Ruwet. Ojo. Sering macet kok di memek gitu. Kurang seru po. Kempoli. Lemes. Riko sedih po ra sih mbok nek dhewean ngono. Lah, sesuk jalan-jalan gelem po ra? Jalan ndi? Nang laut yo. Nah, aja. Delok laut, gelem po ra? Gelem po ra numpak mobil? Enggak. Megah, mumet. Tak peksa meneh ka mbiyen yo. Tak peksa meneh ka mbiyen yo, tak jak nang laut yo. Enggak. Gelem mau. Ya. Cedhek nek iki. Mumet. Cedhek nek iki Jati Malang kono kidul, gelem ora? Enggak.
nang anu Ketawang. Ngerti Ketawang pura? Taman ngerti. Biyen tau riko ngejak nyong ra oh. Kelingan pura? Kelingan. Kapan? Bulung ana puntan jagonan bubur. Besok Banu. Biyen kontal yo. Nyong karo riko yo karo sapa meneng? Karo Pami. Pami saiki wis mati ngerti. Ngerti. Biyen kelingan yo sing meksa dolan nang Ketawang sapa? Sira karo Pami. Aku riko gelem tak jak. Lah wong wis ayahe bedho kok anak lunga. Nek lunga isuk ndak penak. Adine kok riko manut. Lah wong sira kepeco. Donge nyoka. Donge gah, terus napa kok gelem? Kurjo gelap tok. Sira banget bali. Tapi riko dilala kok nurut yo karo nyong yo. Mergo apa kuwi? Mergo apa kok nurut? Ora kerja apa-apa ngucap iki. Pami jenengku Mbak. Oh iya Pami, sepurane yo. Pami. Pami koncoku udah meninggal duluan, Kak. Mergo kepeksa ya mbok Riko. Riko mbiyen sayang karo nyong yo, nyong njaluk rene dituruti yo. Aja mbok engko dielok imane ambek jaran. Apa mayani isuk ora gelem. Ora gelem. Anak apa Riko wong tua kok nurut karo anak? Larang nurut kepriwe mung kadang kira meco. Lah maksoke wong tuake kudu menang apa maksa yo dituruti. Maksa yo wegah anak yo ora ngerti dalan, ngopo Riko nuruti? Yo, kepriwe wong dijak ora gelem priwe. oh, wedi ambek Noro. Iya Mbak Iin, aku biyen njaluk sesuatu tuh kudu teman-teman. Iya, tenan. Pokoknya jaluknya maksa aku teman-teman. Masih bisa ngurus mbakku mbiyen wis dhisik membaca TK iya Kak. Nanti sekorongan deh Mbak Nur saya udah COT baca makasih. Telah tak kok gitu kok kental cap. Nanti sekorongan di Wingi rak cap. masa sih sekorosan ngendi menang kene ya. Yang kalau cerita ya Bu, sekorosan ngendi? Itu. Riko tekan segoro apa? Wis tekan segoro Riko apa? Lah kan sirope Kapan? nganane. Pinginane? Oh, iya, kayak nganu Kebumen, Bu. Riko kepengen rono meneh pura. Lah saya. Tapi sesuk tak jana nang Ketawang yo. Lah. Nang opo? Kenang-kenangan atus banyu laut. Gak gontal. Kayak marake ngilangke stres, Bu, nek nang laut. Gak numpek banyu. Soto banyu. Riko ki arek tak nganu, tak buang apa jenenge? Dosone, jarine dikopiok banyu laut ilang. Gak. Tegah. Gak. Kono sira dhewe. Kon adu banyu galem, Mbok Riko. Gak. Men sadar. Gak. Gak tuju ya ono uya. Uyah apa? Uya kae cemplung ke cekkem. Kayak men katalim. Apa itu kata kabel? Iya teman-teman, sesuk dino Minggu. Makasih ya teman-teman yang udah JO saiki. Si Mbok, Riko jenenge sapa? Sira jenenge sapa? Lah wong nyong takon. Sira takon. Bendino ke tak takoni Riko nyong kok tidak Riko pangling karo nyong. Ora pangling. Sapa jenengku? Samintel. Samintel. Nah kok iso jenenge Samintel? Ana foto nyong. Padha nyong. Riko Samintel nyong Samintel. Samintul. Riko Samintul. Mergane Samintul nang opo? Sira kemblung. Nyong gemblung ya Allah. Jangan lupa ya teman-teman yang baru bergabung di check out maduku ya. Mbok tetulan dhisik yo sapa ngerti rezekiku ana nang Riko yo. Dulur, ayo ditumbas madu asli. Rasane manis asam segar. Berarti 1 kilo. Regane 85.000 dulur. Ayo yang mau CO. Ini tak kocok-kocok yang nebusane aman yo. Ini madu asli, madu murni lulur. Rasane manis asam segar untuk asam lambung, asam urat, darah rendah, darah tinggi, hipertensi, hipertiroid, meningkatkan stamina. Madu asli ya lur. Yang mau CO langsung aja di CO. Yang ini madu rambutan rasanya manis. Untuk lutut nyeri, kebas, kesemutan, sakit pinggang, susah BAB, ambeien wasir ya teman-teman. Ayo mbok rewangi dagang mbok madu Ya mas. wis ngomong kok nyora ngomong. Ah iki iso omong.
Mbok, Ya apa? nang apa riko mbiyen irunge pesek dhewe? Hah? Kancane do manjuk kok riko pesek dhewe. Ya men kadang kok paling eling Gusti Allah kok. Paling ini Gusti Allah. Heeh. Oh, riko ora minder. Nah, Riko mbiyen paling ayu apa paling elek dhewe? elek dhewe. Ora isin. Lah, Apa sih teman-teman sing tak goleki mbokku njaluk tolong njaluk pijet ya tak pijeti. Jane aku nek bilang capek ya capek lur, serius pengen klegaran, pengen tiduran, tapi mbokku njaluk ojo ngantek getun ya lur. Mbokne sampean njaluk tolong sampean kangkung gak situ-situ, gak gelem males. Wedine aku apa lur, wong tuane wis rapat ya umur, nyesel terus gitu teman-teman. Walaupun capek ya ojo sambat lur. Nek wis ora duwe emak piye ya makanya gitu doain aja yang terbaik. Semoga Allah berikan tempat yang terbaik dulu. Mumpung ese ono lah lur. Apa sih yang nggak buat aku semangat teman-teman? Ya teman-teman. Apa yang nggak buat aku semangat? Ya karena mbokku ini ketika mbokku masih ada kayak gini, aku tuh ya mbokku pengen mangan apa tak turutin teman-teman. Nek iso. Gitu. Pengen jaluk pijet mbok kesel kalau ngopet tengah wengi kadang ya tangi lur tak pijeti. Nek aku ora sambat, ya sambat kesel ngantuk teman-teman. Aku sedih mbak, wis ora duwe emak. Anggap bae mbokku mak sampean gelem ora Kak Novi. Salam silaturahmi ya teman-teman. Mampirolah teman-teman kalau ada waktu ke Kota Purworejo. Aku 25 tahun yatim piatu mbak. Ya yang Allah. kangkung meneh yo. Sesuk jangan kangkung. Heeh. Lah wong riko jangan kangkung turun yo angok. Ngantuk kok. Aku juga sayang banget sama emak, tapi aku udah nikah gak serumah, semoga diberi kesehatan, amin. Sehat selalu ya, amin. Aku ada mbak nih Bekasi. Aku juga gak punya emak. Mbak Tintin anggap aja mbokku tuh mak sampean ya Mbak Tintin. Enak kangkung. Enak. Sesuknya sih jangan mbak, jangan aneh kok ini kurang enak mbak. Bumbunya kayak le goreng kurang garing. Alah, ngomong wis coba. Kira lagi Enggak kak, tanya tuh rasanya seperti gimana? Entah. Buat lo. Lain lah. Berarti sesuk riko sing masak meneh. Yang kangkung enak. Ya wis sesuk riko sing masak meneh yo. Tak tukoke yo. Si onting wae yo. Masak dong telo ae mbak, mumet kak. Oh ya, gak duit ibu. Kak Ika Prasetya, salam seduluran. Sampai ngamel. Apa? Tirung aja. Mau terong. Kok mau terong sih enak kok di balado. Ada enak. Ulur. Bagi-bagi. Tanggane atau demi tanggane. Atau kitaran bungkem. Lah bukannya adewe selalu di koyong gemblung, mbak. Riko ora krasa apa, mbak? Aja kangkung, mbak. Kangkung campur terong ditumis enak, mbak. Memang ada, kayaknya baru denger aku. Waalaikumsalam Kak Bunda. Simbok mirip nenekku tapi udah almarhum. Salam seduluran ya Kak. Waalaikumsalam Mbak No. Ditungguin Reta Mbak, ya Allah. Aku bolak-balik sambil nonton Reta. Sabar Kak, aku lagi dodolan yo. Sabar, kasih waktu 10 menit teman-teman. Ayo di CO. Masak kangkung tanggane kok. Ya Allah. 10 menit lagi ya teman-teman, kasih waktu dan kesempatan arah oposisi sambil aneh Mbak kangkung campur terong lah iya. Jangan lupa ya teman-teman yang baru bergabung di CO ya, orderan saya, orderan dagangan saya. Simbok udah sehat lah Kak, alhamdulillah. Wes Mbok pegel gegere we. Tidak lerek. Mbok sami nih. Zaman biyen Riko game bojo mahare opo? Empuk. Dikei bapak, dikei opo? Ora ngerti kelingan. Rakelingan. Nah, Lah Riko mbiyen nikahe dirayake ora? ini ate. Nikah nang omah apa nang KUA? Nang mah. Nang omah. Ngundang. Ngundang. Ngundang Riko. Oh. Kayak ora kelingan dikei duit piro? Ngono ora kelingan. Nah, 1.000, 200.000 ngono ora kelingan. nah. Beda etalase ya 3 ya. Oke. Kayak flonjo popo. Sikir kok sami